Tuh, iman tadi ya. Sabar tadi. Eh, sabang kumis main layang-layang nih. Rumput kopi manis buatan di Khotijah sayang. Ya, aku harus pesen botol. Ya, apa botol? Pake iku loh, apa senengiku, dandani jedingku. Langgar ratus, mesti enak yang nginceng nih. Problem rujuk banyu nginceng. Piro sewune? Sewune ya sewu toja. Maksudku ki regane botone di sewune boto ki piro? Nak karo wong liya 800, nak karo awakmu 500 ae wis gak popo. Loh, larangan di. Lah piro? 100. 800 napa piye? 800. Wis gak popo wis. Sekian 200 ya. 200. Manut sembarang, gak popo. Sek 100 ae di piye? 100. Ya wes, gak apa-apa wes. Demi sampean terus pengen tak gawe nek sing istimewa. Lah, mbok yo ngono jare sayang. Iya jelas to. Ya wes. Tak mantuk dhisik, gawe botol sampean ya. Wahai ko burung dalam kelana. Biji dua kepala petak. Ya sayang. Biar segar. Yang penting juara mandi dulu saya biar bener ini sore kudu yo seger besok mutemu mesti mak ger tem wes angin iki jare kamu so riang riang. Neneng nih juragan. Masalah nek gendengan nyaran iki mong. Gek nyapo to tuntun iki lho. Lah iki nyapo iki? Lah nyapo kok gulung kok ora nek ning duci manuk. Manuk pisan kok piye? Wong ora seneng kancane bahagia. Ini manuk kok iki. Salahmu, ini wis aku sing mbok disi nek manuk yo tukon sopo puluhan juta ora urus ora dadan oh buyuk kenet lan ajar tenan wae engko janjir tak pecel wae engko nah sira temus ye nak sepuh manuk 30 juta juara terus oh no. Bayo. Aku aneh sopo gimana?
Otakku sing gelepot koyo ngene iki. Ranjingan menawa sing lakoni. Namuk gayang. Alah. Daso wong sam. Iki. Aduh. Tuh, punya apa tadi? Teh nono, saya di konangan teh oleh musuh aku. Saya kira sak gajah-gajah, gak nyawang kopi aja nih. Nek buoto sak menembiani so di dek-dek. Ngawai, jangan. Udah kelakuanmu gue, nyapo. Wah, tak sambok yak-yak. Si kamu duluan ni. Ya, tenan toh. Tukaran. Jelas perkara botol yang tak idek-idek. Lah nyapa sikilku? Sikilku lah nyapa-nyapa. Genah botol pra dan mbok yak-yak. Aku apa sikilmu? Ya jelas apa lho sikil guru luruk iwa karo tengen tok. Bendino dek mbok pijeti ya. Tapi sing ngitik-ngitik botom itu aku di. Tapi sekarang ngondot kok wi. Lah sing duwe ndot ya apa awakmu tok. Wong ki mang lho aku keplenyet-plethong ning kono. Plethong, plethong opo? Plethong jelasnya ya plethong sapi to di. Wong asale plethong kaya mbok urus. Ora ngono ne, Ton. Aku tidak botok kaya ngene tak rewang ora roh hawan, ora roh bengi. Ora iso nyawang. Ya aja dipikir-pikir ngono tapi ndut. Aku ora ngidik-ngidik, Ton. Terus piye di? Yo genao. Aku koyo ngene iki tak rewang ndas dadi sikil-sikil dadi ndas. Genao wae. Bau kucingan. Wes ngene iki. Aku. Suwen iki lho. Sahram jadi. Ngene lho dhewe tak omong. Tapi iki digawe dhewe. Yo. Yo gantuk nesu, engko sadung tak omongi nesu. Gak. Nah, janji tenan ya. Janji. Sopo sing ngidupi botomu kuwi aku roh. Sopo sing ngidupi? Aku. Wo! Eh, janjimu lho di. Heh. Gantuk nesu yo ora entuk bocor. Garap ngono yo glepot ta. Tapi kan wis janji to. Yo. Lah ngono lho. Ayo. Saiki marani gendut. Iya Don. Iya bang beres Don Dut. Kayak nggak tahu siapa sentuh. Kok mungkin dia gak nesu lho. Ya, tenang, tenang. Ya nggak bisa gitu dong. Saya nggak terima. Rugi saya. Ya terserah kalau nggak terima lagian siapa yang memberi. Kok mau menerima? Belum ada yang memberi. Wes berarti ini bener awamu tenang Don. Yo aku wes omong. Iya di, we panggang nuduh aku porang. Tapi botomu kilo aku segitu dulu kita aku. Aku domongnya panggang buat tuduh aja apa mau kapan we? Udah cek-cek cek nonton dulu aku emosi kok. Gue lo cek lo, ngono wilo diulai-ulai menuduh tanpa bukti ngono kurangnya dud. Tak rawak ubah sepot. Iya jalan sepuro sing apik. Ya jah. Pesenan botoku wis dadi rong. Wis lho wi. Loh. Kok ngene? Emang maune apik gak? Boto diiter sampel malah dilepot. Nyapa botoku metu didak? Jenenge wong raruh lho, Jah. Aku kan golek manuk to. Nyoga nyawangi sor wong nang dhuwur to golek manuk. Wis dhewe manuk. Nyapa golek manuk meneh? Mano anu lo jam, mano anu. Anu apa tendut? Ya mbuh paling manuk sing gak bertanggung jawab lho. Eh, manuk kuwi pangak bertanggung jawab. Ora mesti manuk kuwi disoi print.